Melisa. Selamat malam Pak Harno, macange Yulimbo. Kula sali rumiyin lah ini. Sukses selalu buat kamu. Tatin Lestari Handayani, selamat malam juga. Selamat malam. Wah, kowe suwe ra ketemu bobotmu tambah pirang kilo. Oh, iki susut. Susut saking banget ya tadi. Sosot. Nah, susut saon. Bapak ngambek ya. Ngambek piye? Ngambek. Pak iki ora ngono, aku mang ayu bagya carane salam-salam dulu ndareke Pandalang. Ketok loreke. Hah? Lho, lah ngapa? Wedok jak salaman bareng aku ora. Lah ya mau kok ya ora salaman apa? Ora pakai binage apa ngono. Dasare kae meterman karo aku. Kok meterman? Sentimen. Kurang dawa, meterman. Malah. Ya saiki ngari salaman, saiki rene salaman. Saiki apa-apa, ora ono kata terlambat. Kebacot kaki ya lah. Kagol. Wah, iki abang kabeh. Abang. Ayo. Abang iki malah kaya seminggu ora diunduh. Kaya woh-wohan. Abang. Elisa, Tatin, malam ini kita sowan nonton daleme Pak Haji Katir Triatmojo dalam rangka seperti yang saya ucapkan tadi. Sudah dengar kan? Iya. Sampun. Tatin sudah dengar kan? Sudah. Nah, berarti pendengaranmu saiki lebih baik ya daripada yang kemarin-kemarin. Yo, dari kemarin memang oke. Kowe mengarep ngelokke budek iki. Ora mbiyen omongan karo Tatin kan kudu cetha. Nek saiki wis cetha ngono wis krungu. Ayo. Nah, telatah ngendi kene iki? Potorono. Pedukuane Ngendi sa? Lah, kowe iki ngapa to kok ora ngerti ngono ki. Lah ngendi? Jajali ngendi, Pak? Ngerti apa ora kene duku ngendi? ngendi to? Pundi, Pak? Ha, balong? Balong kidul. Oh, balong kidul. Wis ngerti saiki? Ngerti. Takon kowe ya ora ngerti. Lah ya balong kidul ket mau aku jane ming mancing. Ngerti apa ora? Kowe ngerti ora tegese abang iki? Apa tegese abang? Dene kok nganggo abang. Abang iki berani. Nah, Lah apa? wis ngerti nek abang iki berani. Abang itu singkatan aku bangga. Bangga dengan pun Pak ingin sampun kepareng jumeneng DPR provinsi. Pak Kadir Triatmojo pinitados ngemban amanah masyarakat. Nggih. Kuwi malane abang aku bangga. Aku bangga. Nek ijo iki jodohku. Nek ireng iki rengkuwen. Biru aku rong tau nek arep biru. Bisa rukun. Oh, lagi iki iso ngono kok takon. Nek lorek. Lorek ya mergo cete iki macem-macem. Ora. Nek lorek iki ndekmu. Lorek iki wong loro mesti nderek aku. Ora, nek lorek iki ndekmu. Kok iso, Tin? Loh, biasane kan Mbah Waluyo nek juli-juli kan tekek lorek ngono ta. Nek jane sing lorek iki tekeke apa ndekmu ta, Pak? Ojo ngomong ngono kudu. Lah napa? Nek karo anake lak ya ora apa-apa ditakoni ngono bloko lak ya iso to. Jane panjenengan niku percaya mboten nek kula anake? Jane arep percaya karo ora ki wong anake kaya ngene mlinir-mlinir. Lah mulane iki jane aku iki anakmu apa di to, Pak? Wong jenengan ki ya kaya ngene kok ya aku dadi kaya ngene iki. Sepisan. Apa? Kowe iki anakku. Kenapa aku kaya ngene kok anakmu kaya ngono? Mergo saking pintere polahku ya sepisan. Ping pindhone ya to. Aku ki mbiyen lengkungi japi mbokmu ki wis meteng 4 sasi. Wah, berarti aku ya udu anakmu no. Ya anakku to ya lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sasi 10 dino. Isih uman 5 sasi. Hei, ning anak ya udu ndekmu ta, Pak? Wah lah nek kowe 4 sasi dilairke apa ora ndras tok. Ya bener ding ya, Pak, Nah, orang ya, ini. Aku tunggal ora karo kuwi. Kowe iki beda. Beda nek. Kowe mbokmu mbiyen kuwi bakul sego. Bakul sego. Lah mbokku,
bakul dawet. Dadi beda-beda. Kowe ora iso basa Indonesia, mbokmu kuwi do basa Jawa kabeh. Wingi iki mbokmu kuwi adol neng pasar to, dol dawet. Nek sing tuku wong saka luar Jawa ora iso basa Indonesia. Ah, terus? Terus mbokmu ora iso basa Indonesia takoni, "Bu, beli dawet." Ini bukan itu, ini dawet. Oh ya. Anu pun telas, nggak usah pakai gelas, nggak usah pakai gelas. Oh, pun mboten enten, nggak usah pakai santan, nggak usah pakai santan. Anu pun telas, mboten, nggak usah pakai gelas. Oh, wong edan. Kok tahu? Itu saya dari Medan katanya. Wong edan ngerti. Lah nek mbok niki beda. Bakul sego. Ora tempe, kan segoe nganggo tempe. Oh, bakul tempe. Tempe iki sing siji bungkuse godhong gedang, sing siji bungkuse godhong jati. Ora nek tempe kok tangane dadak ngene iki ngapa? Kaya tok urus to, Tin. Men ngono we. Aku rak ya iki tak mati dadak ngene, maksudnya iki. Ya bentuke kan gini. Iki tempe ngono kan ya penak to. Apa ana tempe bentuke ngene iki? Iya. Kok tempe iki yo Iki buntelan godhong gedang ya, Pak. Plastik kota. Ya kan iki tempe kan ya iso kok iki tempe rak ya. men cetha to nek tempe iki tempe buntute godhong gedang, iki buntute godhong jati. Terus? Lah iki neng londo tuku. Iki ya ora iso basa Indonesia. Mbok nek kuwi. Ini apa, Bu? Tempe, Tuan. Ini sami mawon, Tuan. Kalau gitu tempenya 10.000, sami mawon 10.000. Bareng dudari tempe kabeh tekan omah. Dengan mbok niki kok nyilakani kok kuwi barang. Ra apa-apa, sing penting kowe karo adimu rukun Cahayu. Lah saiki mbokku nendi? Mati. Hei, mati. Ate yo kejem temen to. Mune mati lenting kuwi lho, Tin. Mbokku nendi? Sampai apa kok mati? Kecilik kan aku urung tau kepethuk mbokku. Mbokmu mbiyen ki luru tebu. Hah? Digendong, tebu digiling kae gandengan kowe panen tebu njut ngasak tebu to gendong nyebrang dalan ora ninguk ngiwenengen. Terus Ana truk sler. ketabrak. Mawut-mawut dadi sak mene-mene iki terus tak kukupi tekan omah tak rica-rica. Masa bojone dhewe kok dirica-rica? Aneh kowe iki lho ya Nek ora. Mbok Nelisa, Sa, tanya Sa, ibumu kemana Sa? Kalau ibu gimana, Pak? Ibumu ki mbuh wong biyen ki ibumu ki jane ora semene iki. Ibumu ki bobote 180. Iya. Oh, lho. Dadi mlebu omah ki nek ra miring ngono ora sedeng. Dadi kaya yuyu le mlaku ngantian. Karo sing ngendhangi gedhe mbokmu. Ngono to. Lah aku to terus omong karo aku, "Pak, mbok aku kuwi tak anu nyilikke awak tak anu ya mangan pimbing." Aja, cuman pimbing ndak mahmu kumat. Tak mangan nanas ya, Pak. Aja kok ndak malah lambungmu mumbul. Kowe lari ya pagi wae, kok suwe-suwe ya aku cilik. Tenan lari pagi wis 9 taun iki mbuh ora bali tekan ngendi. Kamu legat. Kok iso lari pagi kok serang tak bablas Lah lunga. mbok bablas lunga gak aku saiki sprene ya ora ndek BODYO. Apa Bu Ede ya? Bojo. Oh, Dadi aku ki Duda. Duda. Kayak kowe ya urung rabi, wong kowe biyen arep dipek kantor pos kowe tak pelengke ya Loh, to. kok kantor pos? Tegese iki pegawai kantor Pegawai pos. kantor pos. Kok ndak anak-anak amplop. Terus Elisa arep dipek sapa Elisa? Elisa arep dipek. iki arep dipek dokter kowe tak penging. Nang apa? Aku dokter ki ora patek pinter le kadang-kadang ana sing goblok, Nduk. Aku ngono. Mosok Pak? Pinter dukun bayi. Lah kok dukun bayi? Lah nek dokter ki ana wong lara dadak diperiksa mana yang sakit. Nek dukun bayi diundangi jujuk wong sing lara ora usah dadak mriksa. Lah genah. Elisa paham Sa? Sa? Paham. Bener. Iya, Kak, tapi nek lanang jadi dukun bayi piye ya aku le mikir. Weh ora apa-apa kok diimbangi wedok dadi tukang supet. Dadi padha wae. Nek aku supet terus, monggo. Entek ya. Ning kan iki senadyan to bapak iki ngopeni ak dhewe ya gematine ra umum. Aku yo biasane nek bobok nek ra ro bapak ra iso turu aku. Wandani kok aku ki kowe iki mbiyen turu ki jejer aku ning bare wis gedhe aku rak ya risi to. Lah ngapa? Kowe tak gaweke kamar dhewe. Lah wong wis gedhe lho kowe iki. Ya kan tetep karo bapakne ra apa-apa to, Pak? Wah, lah ya aku sing kepiye ngono kok ya. Lah Ya ya aku ki ora Genah kepiye wae banget to ta Le. ora tega to karo anakku sing Lah, jenenge wong kaya ngene to. Lah iya kaya ngono to. Len demok iki mbok ya sing alon-alon karo nek kok ngene-ngene lho. Lah wong kaya ngene to. Endi arep Turu tak gaweke kamar dhewe ning ya ora tega, sampe 5 menit tak ungak. 5 menit tak ungak.
Kepiye to dicokot nyamuk apa ora? Kemule kurang munggah tak unggahke. Bareng tak unggahke kene ketok, tak doke. Tak doke kok kene ketok. Gregeten tak lempit kemule. Mak ketok kabeh. Ojo malah ISIS ngono. Kamu enggak iri perlakuan enggak, biarin aja. Aku mandiri aku. Ora ya. Aku tak lempet dhewe. Rek, aku ngerti kowe gek jaman kowe adus dikirimi anduk bapak kae ayo. Kae piye Pak ceritane, Pak? Ora usah ngomong ngono kuwi wong sing adus kuwi kowe kok. Lah sing dita kan yo tau ta nganteri. Iki adus ora sing tetep aku ya pilih Tatin sing adus aku. Tetep Tatin. Piye le adus Tatin piye le? Elisa sing adus tak toke wae kok. Lah ngopo? Barang Tatin adus iki kok ora nggawa anduk to wong iki aku. Ya aku ya Tin kowe ora nggawa anduk, ulungno Pak. Lah lawange dingake sithik aku gandeng wis gedhe aku ya rada mungkir nyoh. Aku genduk apa ta iki aku. Nyoh. Ketoke kena dengkul ya. Nyoh. Ora kae kena ciduk. Oh, mulane kok genduk ciduk to kae. Ciduk kok genduk iki ciduk saka apa Tin? Ya, ciduke kan saka karet ya Pak ya. Pak genduk saka plastik. Kowe ngomong rasa ngene apa sih kok banci. Kayak aku iki anu kan lho, pas bapak nang kamar mandi gentian kan lawangnya ya buka sithik ngono to. Lah aku arep liwat ngene lho. Pak kok ora gak ditutup to lho aku kok terus sedilit ngene iki kok anu Pak. Pas pipis kok dadak digocek iki abot to piye Pak? Kapok kowe, wangsuli Lek. Iki pitakone anak lho Lek. Wis aku ki wis tau ngalami Tin masalahe. Dadi lah ya kan aku weruh ini tang sithik lho. Bapak iki kok pipis zaman nom biyen zaman aku nom. Ki yo melu cah nom-nom nggon aku ki kadang-kadang yo cok sing marai mumet ki apa? Apa? Cok ngombe sing marai mumet aku ora. Oh, oplosan zaman biyen. Zaman biyen nek saiki aku wis sadar. Sadar. Piye aku ora yo lah aku ki krasa pipis karo mumet ora-ora ngono to. Lah lawange kamar mandi ki angger tak tutup ngono mengo tak tutup mengo lah sing siji kan nyekeli lawang ora pati mengo lah sing siji ki ya ngono kuwi terus ora yo kok ramuni aku ngono ya pas campur sari iki padahal waduh ramuni iki terangane mlebu nggon pipitan ngene iki bablas ngene iki terus klebus kabeh dadi kaya talang ya heeh iya meneh ngene saiki sing guyon wis sing penting saiki awake dhewe nderek Mangayu Bagyo langsung pandonga dhisik Lek nggih mau jenengan wis to Tatin Elisa Elisa ayo langsung pandonga ndongake Nduk nggih sadurunge nglipur ayo maju kaya lek ngajari kae ngajari MC kae carane piye aja kaya MC ngono aku ki karo aku kurang ajar lha piye to aku kan ngiring manten aku masrahke manten jago ngono heeh lah kok MC ngene sampun dumugi wancinipun sakmenika pangandika gati saking kadang pisan ingkang pun slirani penyanipun Bapak Waluyo kanthi menika sasana Pandayara katur monggo lah ya sumangga bener ta iki sune karo monggone kok letih 3 kilo ngono kok lara ati iki sing apik wes sing gedhe sing gedhe ya gede apane Sa? Hah? Gede apane? Umurnya Oh, umur kok gede. Umur ki tuwa. Wis tuwa to kowe Tin saiki. Ayo tuwa jenengan Bang aku to. Kowe lah, kok kowe wis tuwa ya saiki pisan. Ya tuwa. Oh, larak ngono. Saya tuwa kok saya mempur. Mempur kaya telo. Ayo Tin. Nggih kagem Pak Katir. Katir. Kagem Pak Katir mugi dados pemimpin ingkang amanah nggih. Mugi tansah pinaringan sehat. Rahayu wilujeng wonten pundi kemawon tansah pinaringan rahayu sehat enten mawon nggih. Ayo Sa, kamu harus nanti dulu kamu harus beda. Pak Katir seorang Dewan Perwakilan Rakyat yang mewakili suara rakyat di provinsi. Ucapan doanya si Tatin itu untuk keseluruhan. Nah, ucapan doamu kudu beda. Katur pakai Jawa apa Indonesia? Nyamanmu. Katur, ora katur. Ya. Beda nek katur iki. Katur. Lah katur. Pak Katir. Pak Katir ke proyek ngatur proyek. Kenapa piye kan mana? Kok ngatur? Kula dongakaken katur Pak Katir. Ora ta ya kowe. Pak Katir ingkang minulyeng jagat raya lan dados wakil rakyat ingkang dipun tresnani sedaya para warga
Ingkang baku kula dongakaken panjenengan nek niku Mbak Tatin amanah nek kula niku sing penting dipun tresnani kalih rakyat nek pun dipun ditresnani rakyat niku napa-napanipun gamblang terang darwaja rakyat remen kalih jenengan dipercaya terus saged nerusaken impianipun masyarakat sedaya matur nuwun. Wus rakyat tangting pleketot ning tujuane sampean sami ngertos to nggih Lur. Wis. Terus iku nek Pak Katir ki sumuk terus kudu kepet-kepet. Nah iki sing iki lek kowe sing mancing jenengan kok lek tak rasake. Kepet. Wong kepet-kepet kaya Kula kepeti nggih saged kula pinter nek kan kepeti. Didandani dipenakke to. Nek Jawa ki nek kepet-kepet ki ora kaya ngono kuwi ya. Apa? Kepet-kepet kuwi men isis nek kaya ngono kuwi malah gegilani. Soalnya marai rado bahasa Jawa itu ada yang beda, aksen beda, artinya beda. Oh, nggih. Kepet sama kepet beda. Beda. Apa arti kepet? Katakan, katakan. Kowe aja diterus-teruske iki kok nek pas do maem ora sida. Kan aku pengen tarwojo. Basa Jawa ki beda-beda nyebut, beda-beda arti. Anune tulisane padha ning pengucapane beda. Beda. Kaya to, disebutan alon karo cepet ki artine beda. Lah saiki contoh, iki nek alon, nek cepet. Heeh. Kupluk. Kupluk iki disunggi kae. Ning nek alon beda. Kupel. Peluk. Kupeluk. Kaya kupeluk. Plinteng. Plinteng iki banter. Iki nek cepet. Nek alon ketapel. Kok ora padha sing mau. Kupluk. Pak. Paham sah? Paham. Ketapel. Ketapel sama plinteng sama. Sama. Ketapel itu bahasa Indonesia, plinteng itu bahasa Jawa. Ya, perlu hati-hati dalam bahasa. Aku tuh pernah puas wi jawabane ra padha. Wis tau padha ki malah ora anu repot. Ya, asem panglipur le. Ayo. Mbok pilih manten pamundutan lagu. Sing jelas nek lek Waluya ki wis pasti capek gunung. Terus karo jula-juli itu pasti. Ning ya mengko, kuwi mengko lek nek. Saiki di antara kalian berdua mau duet dulu atau mau solo tunggal atau mau bersama? Oke. Kula berdua men apa nggih? Kula tang lihat Simba riyen lah. Simba. Soale iki madange ngene Simba. Mbah napa remene napa? Lha bingung to nek dicedhaki sinden niku bingung Simba niku. Napa? Kadung tresno. Nah, iki wah wis kadung tresno iki. Wah, kaya kalimatmu mau Sa. Apa? Tadi kamu bilang dicintai rakyat. Iya, paling angel kuwi diseneng ditresnani niku. Iki ora patek krungu terangane. Apa? Oh, bapake mau jenenge diajani ngandinge to kadung tresno nek jare bapak iki mau milih aja dibanding-bandingke ngono. Oh, merdoser pengen sebelah. Kaduan le. Kaduan ya ngekol. Wah, nek cedak mlaku. Dipapani ya saya. Nggih, siap. Slendro songo ya. Mbak Tatin totot monggo, Mbak. Aku meneh. Lho. Ih menghormatimu. Menghormati sing tuwa didhisikke. Lah kuwi luwih tuwa Mbang aku. Lah ya tuwa sing mentelung etan kae tunggale nggo jadah. Kok kaya kampil wae. Dangu mboten sowan mriki nggih, Mbak. Wis suwi oh. banget wonten daerah Puturono, Pleret. Lumayan seri. Puturono City. Oh iya? Iya, nggih. Sing penting masyarakate dodong. Perkara arep Puturono. Arep musurukut. Tin. Kula bahasa-bahasa jargon itu memang jadi kenyataan sekarang. Kenapa? Dalangnya siapapun bintang tamunya kalian berdua. Mosok. Weh, aku ki manut tanggalmu selo lho, padake dot sengengesan ora. Rasa diomong. Nah, piye? Aja meneh kok wayangan bintang tamu. Iki karo iki tenan. Lagi metu ring nganti wendile pecah mergo iki. Rebutan arep tuku. Ning ya iku dodol dawet wis tau kapusan iki. Kok iso? Kudune kan dawet ayu asli Tatin. Weh. Lah kok ana wong nakal. Dawet ayu L karo ine iki digathukke. Terus? Bahasa. Terus piye? Dawet ayu Tatin
Tatin apa? Asli. Asli kon L karo iki. Iya, kae tak kon tanggung jawab. Meni ya. Dadine Kuwi saiki ora urusan bapak karo anak, Tin. Terus, Tin. Tatin ayu asli. Tatin nek L ini digabung ki unine udah asli. Kowe iki bar digathuk ki nek calewat dipisah meneh kok. Titip. Ora sida gathuk kok, Tin. Tenang, Tin. Saya ngelingi bapakku wis tak kempet ket mau. Weh. Wis tau ngempet tela wis dadi cape kok. Kok meneh wong tuwa. Wong tua dadi muah. Dadi muah. Nek ono ragine Tatin ki gianas tenan ternyata. Kandhane kok. Ayo Tin. Rina wangi dadi ati Penjiwaane kurang ya, Tin. Lah piye? Suarane wis masuk. Ning dirasake nganggo dirasake. Ning rasake piye? Karo ngemake Yanto lho. Sisi. Yo anggepe aku kasmaran karo kuwi. Tapi lho, idene Elisa ki Kowe jajal Kuat lho iki kan Yanto sebelah kiri Mamat Bleh. jajal kowe. Piye caramu? Aku jajal contohna. Oh ya wis nyiji-nyiji wis, kowe engko Yanto, Elisa bleh-bleh. Heeh. Aku milih ble-ble wae. Ayo. Tanpa dahar. Yo dilap rai. Le nangis kono kok. Iki ora tenan Yanto bagusi ora. Tanpa nendra. Mengono wae terus brakoti karpet. Ora kok. Nganti ompong untune. Kayung yun marang slirane tansah kumawange netra jero ati kadung tresna dan liya amung seliramu satemah lara asmara Sek, kok sek. apa? soalnya kuwi dewe-dewe Pak Ah, aku senengnya sek dhuwur Aku seneng nang isor. Iki ora kompak nek ngene iki. Tapi yang sing tengah-tengah sapa? Lek tengahe lek, sing ning dhuwur karo sing ning isor iki lek. Gah wis tengah jero kok. Iki udah kali. Gak padake kali nang tengah jero. Ayo munggah kabeh. Ya. Satem yo. Malah guyu. Iya, iya, Ayo, iya. Jiro lu. satemah lara asmara Sek, tak ngekei gawean kancaku ndak ming nonton wae ket mau ora. Satemah loro as ning nono ning nenono ning ning. Ah, ayo. apa ki komposisi Iya. Tak ming dong guyu tanggapke dagelan ora. Baleni meneh, engko dikeki ompak-ompakan. Balenono. Patet songo. Balenono ndak cukup uang. Satemah yo, Jiro lu. Awas siap. satemah lara Nah, iki jenenge ora bayar wong nganggur sa.
mung sak tetek wae ning wis maremke ati. Apa ora ketong sak? Ora ketang mung sak tetek wae iso maremke ati. Duh, setitik. Setetek wae ning maremke ati. kuwi mau meneh. Setitik. Sak tetek iki piye? Setitik. Sedikit aja tapi maremke Titik. Ah. Kuwi tetep karine dhewe. Aku kok kaya kenal tembung putar. Piye? Wis tau krungu? Wis tau kaya tau tepung. Tau weruh urung? Wis aku wae aku. Yo lanjut. Adon tresno. Celuk Woi, gler. Lamat wis ngantos tejane Dangdut selo. Oh iya, dangdut. Slow. Nah, selo. Wah. Kalau aku selo terus Ngopo guyu? Ora kok kacakane. Iki lho dalange kok selo terus rak ya mbok aja selo. Ora, selo ki watu ngono lho maksudku. Selo. Ora selo kok aku, tak rapeti dhewe kok. Baca, ayo yang sahdu Nggih. Bacaane sarwa asri Surabaya.
Ini bahasan wis masuk lagu duwe penjiwaan. Lagu niki lagu penjiwaan sedih karena loro asmara, sakit cinta ngono lho, Sa. Iya. Mungkin nek Mbak Tatin wis tutuk ngalami kuwi, heeh toh? Iya. Mungkin kamu belum, tadi belum bisa merasakan penjiwaan. Aku tahu. Sakit cinta. Heeh. Ora tau tak rasa sih. Udah pernah tapi ora tau tak rasa gitu. Udah biasa. Soalnya mati rasa gue ya. Mulane ra payu-payu. Weh, aku tansah memuji lho, tansah pinuji. Dadi amin, Pak. Ngono kok ya. Sah, Tim. Nggih. Malam ini kehormatan juga buat kita diberi kesempatan untuk sowan tlatah Balong lumantar Pak Haji Kadir. Nggih. Lebih baiknya lagi beliau disuwun supados berkahi minggah wonten ing pepanggungan. Tanpa Monggo mengurangi Pak rasa Haji Kadir. hormat. Jengkar Sakit saking minggah palengganipun. wonten Yo, ing duduk. panggungan Pak Haji Kadir. Gulung ketak plek tak plek tak plek. Wah, tak plek. Iya. Waduh, wah. Jejer adek. Boleh. Saurut ya. Lek waluya ki suwene ndeprok. Wono ulung-ulung ki oleh menyat gregah ngono kuwi. Jrantal ana wong Caos pakur mata. iya. Sungken pangabekti. Monggo Ngopo kepiye? Sugeng dalu Bapak Kadir Triatmojo. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mboten usah gagas niki para bintang-bintang tamu menika, Pak. mboten sah. Mboten sah Pak, kula pun dodok bareng kok ya ra ketek. Kok terus mutung tenan. Niku lho, Pak. Anak-anak pangapunten anak-anak kula niku panten radi ngarep-arep. Nggih, monggo. Nggih, Piye ta? nggih bawa lu ya. Terus ndi? Matur suwun. Nggih, sami-sami, Pak. Sami-sami Pak. Pun ta? Derek ngono, Pak. Weh, Pak Derek. ampun mundur Nek no. tak mundur nang nyampun. Weh, no jenengan iki torpedo kok arep mundur. Kaya pit ora. Nggih, dia pun antu-antu pangandikan panjenengan Pak Kadir. Nggih, matur suwun. Nggih. Kula kinten Bang Siniatur kula sakala wau, Bapak Ibu semuanya yang hadir di sini. Jadi malam hari ini saya pribadi dan tentunya semua keluarga mengaturkan terima kasih kagem panjenengan semuanya. Jadi wow dereng sepenuh ini, alhamdulillah ini dari beberapa kapanewon di Bantul Timur perwakilan ada yang hadir di sini dari Piyungan, dari Banguntapan, Pleret, Dringo, kemudian dari Patalan juga ada yang hadir, dari Pundong dan dari Kretek juga ada yang hadir, dan yang terakhir Bambang Lipuro. Alhamdulillah kami sangat berterima kasih dan matur suwun sangat. Sri Mulyo, Siti Mulyo ki, Pak. Ada Sri Mulyo, Siti Mulyo. Nggih, dipunengetaken, Pak. Suwe mboten kalikan kali kula sasaen niku. Nggih. Salajengipun Bapak Ibu sedaya, dados niki kesempatan menika saestu napa nggih dalem menempatkan sebagai seorang abdi panjenengan. Karena napa? DPR Dewan Perwakilan Rakyat iki nggih Pak Waluya nggih. Nggih leser anu leres. DPR Dewan Perwakilan. Artinya napa? Kula iki wakil rakyat. Nah, Anda. Jadi nek kalau kerajaan itu ada ratu, ada patih lah. Kula iki patih panjenengan wajib panjenengan dawuh teng kula. Nah, Lalu niki kula picarane ndamel seneng panjenengan. Gitu. Penonton dikek suguhan kesenian nggih. Kemarin malam ketoprak, sekarang wayang nggih. Ini biar terhibur Bapak Ibu semuanya. Ini nggih insyaallah tugas kula karena apa? Teng provinsi ada dana keistimewaan yang bisa diakses untuk masyarakat. Jadi kula ngeten iki ora minta nggo dhewe nek masyarakat semuanya. Masyarakat harus bisa merasakan ngeten menika.
Lah nek kula nggih kudu duwe kewajiban apa nyenengke sinden, nyenengke wiyaga, termasuk niki mengke nyenengke ini bertiga. Men kabeh seneng nggih Bapak Ibu. Nggih, nyicil ayam, Pak. Nyicil ayam. Nek dalange pun tak gawe senengke wingi. Pokoknya setiap saat saya kudu nganu apa gawe senenge kanca akeh. Wis ngoten mawon. Mulane kok meneng bae. Belum kepiye Kula to. itu saja Mbah Walungga, matur suwun. Nek Mbak Tatin kayaknya sudah beberapa kali kesini. Dulu kalian almarhum. Nggih, kula Kula nek sing duwe streamingnya duwe kalian jenengan nyanyi bareng. kula lali, Pak. Niku angger ditentek lali niku Pak Mpunan. Kula nek ditentek lali, Pak. Nggih, matur suwun. Salajengipun mbok pilih Bapak Ibu. Apa ngomong apa nih? Lah mboten ngerti jeneng dikono apa monggo. Ayak gayamu ki senengane le. Lah monggo anu ingkang bebas. Nek omongan ki sing dimatke ki wajahe ora kok nggon sak terus lho. Wong tuwa ki unggah-ungguh sopan santun dijaga. Terus? Dadi ndungkluk terus ki sopan. Oh sopan. Monggo. Nggih, Tak sing kira jelas ndelok ngeten kuwi. mawon Bapak Ibu lan sedaya kemawon derek memujilah. Mugi-mugi sedayanipun kaparingan lancar lan sehat sedaya. Amin. Sing penting niku wae, dadi nek sehat iso makarya sing nyambut gawe, murah rezeki, murah sak kabehe. Amin. Amin, Pak. Nggih namung ngoten mawon, Pak. Nggih, Matur suwun. Request lagu satu saged nggih. Napa Pak? Napa? Pak badhe nembang piyambak napa nyeraya mereka-mereka? Nembang dhewe sak iso-iso ya. Nggih. Nah, langkung prayogi napa? Menapa? Wonten kibote ugi. Langgam kok ora iso e. Napa? Bebas mawon iki wonten keyboard dipun. Anu mawon, koleksine Didi Kempot. Napa niku? 1000 kutho. Ayo. Iki golek lagu sing ora duwe kesel. Ora ndek kesel. Lah Bukan 1000 gini, kutho Pak, dilewati ini iki. Cerita lagu ini bukan menginspirasikan kisah Semarang mboten nggih. Nggih. Niki mengisahkan perjalanan hidup kula. Nah. Ana tegese ngono lho, Lek. Lah nggih udut yo ana tegesane kok. Monggo nggih. Tegese tegesan kok dipadha iki lho. 1000 kutha sing ngancani Tatin karo Elisa. Nah. So kalau si Mbah Barang. Aku ki yo mbok tak ngancani. Ate nek ana apa-apane kok ora entuk ngancani. Urung Kula ngancani nggih, Pak. Kaget. Ora gelem kalah ki lho. Lah kalah wis njaluk balen kok aku ki monggo. Ayo piye? Kiboter? Ipung lemu, ipunge bengi iki loro. Ipung kuru karo ipung lemu. Iru karo imu. Istimewa. Luar biasa Kaya nggih. kaya Jogja. Kaya Jogja. Istimewa nggih. Nggih lho. Jogja istimewa. Oh, lanjut nggih, sakit. Nah nggih. Jogja Istimewa. Bareng. Bareng. Nggih. Si loro telu. Ngapa sih loro telu? Lah siji loro telu. Terus Kene Lah sing bareng siji loro telu. lah iki. Lah aku yo ora bareng no. Lah ngapa? Dhewe dhisik no. Jogja istimewa, Pak. Nggih, monggo. istimewa. Nggih. Oh, Menuju kok ya iki menuju. Menuju Jogja istimewa. oh menuju. Iya. Nah. Oke, tengah-tengah. Lho, Rada rene. Omonganku tengah jero jare. Ora saiki wis tak uruk. Oh, sekelingane jero wae lho Tatin. Lah iki nek ora tak bales genti ngono. Wah, aku arep balas ora duwe kuota. Ayo. Kuncine bes sama dengan share, Pung. Heeh. Dadine beser. Alah gayamu Tin. Lah apa nggih? Oh, matur nuwun. Komplit matur sembah Matur suwun nggih, Pak. Berkah barokah nggih, Pak. Berkah barokah Aku ora dongane. ora diderek iki kepiye? Derekaken, Pak. Oh, sampun. Matur nuwun Pak Katir nggih, matur Dadak nuwun. sithik apa? Kok diterawangi ngapa? Peteng banget apa ora? Kok peteng banget ora nek peteng banget piye? Ya pirangkep-rangkep. Monggo nggih. Alah matur sembah nuwun laris lare. Dono pangandikan, dono weweh, dono iki ya dono swanten lho. Lho piye to? Ditungake ora bakal luka ning saya. Kebar. Biasane. Ah. Dongane wong sing diparingi kok akeh-akeh ya ngono kuwi. Kudu. Kuwi harus. Ning anu Lek, Apa kuwi? setelah Pak Haji Katir Triatmojo Nggih. ketoke sebelum jenengan kok ngidung dan gegojekan diteruske Pak Roni Wijaya tasih kepareng lenggah mboten nggih. Wo pun Pak Lurah. Wah, Pak Lurah. Kuwi kan Pak Lurah wis angkat tangan dada ngono piye Lek Lek? Pripun Pak Lurah? Monggo Pak. Kersa napa mboten?
Mboten cangun apa? Lemu cek mal kuwi lho, Din. Lah biasane nek mboten iki mergo Pak Lurah wis dadak-dadak kaya wis entuk tiket. tiket nanti. Numpak pesawat. Pripun Pak Lurah kersa mboten? Sampun Pak Lurah nggih, mboten amargi Pak Lurah nembe lenggah. Nggih, monggo. Lah yo Mas Pe bar lenggah yo kon jumeneng ngono. Ya wong kersane ngono cekap ngeten kemawon nggih Pak Lurah matur sembah nuwun pokokipun ingkang bagen menika sampun kanggep paring donga pamuji kalih pangandikan. Nah. Monggo baca ae. Lho, ya janjimu Janjimu. tekek lorek klambine. Kayak lore ndase ireng. Oh, ndase ternyata. Lemune ndase tatin iki. Mantep banget aku tak kalang. Soale nek ora mantep ki sok ora krungu to, Pak. Yo. Nanti tekek lore Slendro songo, Kang ndase Mas. ireng ya. Tekek lorake ora ngerti aku bareng drase kok ngerti aku. Lah ya kan piye lah kan dijak omong dalange terus jenengan ngono lho. Aku tak kalang-kalang klambine ngono cetha banget kowe. Oh, mau bapak ki seneng endas kok. Oh, heeh to. Heeh. Wong wingi kae, Pak, kan Sing seneng ndas kuwi do aku. sapa? Kowe. Kok aku meneh ta, Pak? Lah wingi dek mangan soto njaluk drase. Wong tuku bakmi tak nek sing dodol kancane kuwi ndasmu sik ora. Ya Lek, iki selalu ditunggu lho Lek. Ugi katur kadang-kadang kadang Gondo Suwarno ingkang kepareng rawuh. KGS. Ugi sanak sederek para bapak-bapak dukuh ingkang dalu menika rawuh. Tak sebut mau ya terus do krasa do kirim WA. Nggih. Oke banget iki. Kalian kirim-kirim Mbak Cangi. Nggih. Menika kathah sanget streaming ingkang mirsani saking dalem wonten Jakarta ini Mas Edi, Mas Heru, Mas Yanto, Mas Didi, kalian Mas Agus, kalian Mas Lili, Mas Heru matur sembah nuwun Mas Pri. Nggih, halo. Sapa kuwi iki? Iki mosok ora ana sing nyenggol situk-situk wong sak Jakarta iki. Tak kira kenal kabeh. Yo antarane kuwi ana jenenge sing padha ngono kae lah. Padha nggih. Putra Jawa Channel. Putra Jawa Channel Bapak. Monggo kula aturi streaming sing duwe HP. Monggo. Ndek HP nek ora ndek kuota. Nek ora duwe HP kuwi streaming nganggo keranjang. Monggo. Ya, Juli. Langsung jula-juli napa? Nggih. Kowe arep nganggo caping gunung dhisik. Lah monggo. Monggo. Langsung Juli. Langsung mawon, nggih mengko iki sindene ya pirang-pirang. Wis sinden iki kok jatahe goro-goro sa. Oh. Ngono. Kalian makan gaji buta. Gitu. Ngene iki, cangik saiki iki ngene iki. Lah piye? Limbukan aku karo kowe. Heeh. Goro-goro iki karo iki. Iki Terus? jejeran pisan tok wis iki. Penak ya Pak Dalang. Enak mongko kuandel. Apa nih? Kokot bolot. Ora Iku istilah masa lalu sa, kowe ora paham ora sa. Nah sawu ana mung gujengan kemawon parikan ning ora kekidungan. Mengko nek sing becik ya dipethik, nek sing ala sing kirana. Nek sing lucu tulung mang do guyu. Nek ra guyu? Weh dagelan saiki nek ora njaluk turun ora digeguyu wong ngomong iki. Ah nek ra guyu piye? Nek ora guyu berarti lara untu. Iya. Ayo kuwi larase semono kuwi. Oh, dhuwur men Mas. Ya harus piro njaluke. Ya Deng, ku nek ndak enggak dolanan bocah. Ah. Kandhani. Ditata Le. Lah ngapa kok wet-wet dilap iki? Ya arep ngelapi apa-apa ya ngelap-lapi dhewe kok. Ya kan hari nembang ngono kok dadak kelametan lho. Ngapa lho dadak di ngono ke? Piye to jane? Tak apake to Lek jane aku tak weruh Lek. Malah aku iki sarep mengo dijak omong wae. Pengen weruh ngono Lek. Pengen weruh ya prihatin sik. Kok kaya pengen weruh demit. Liatin sa, sebetulnya ada apa sa? Ada di bibirnya Mangan roti ora keturutan tuku klepon wadahi piring. Ayo. Arep dong apa? Balen Lek. Ning nong, baleni ya. Ning nong ning. Mangan roti ra keturutan tuku klepon entuk sak piring. Apa kuwi? Wis suarane tekek wis nyicil ngono lho. Oh, tek. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan. Waduh. Nganti blangkon nggo ngendrok kala jengking. Ganes kowe iso bali ora saiki? Ora apa-apa. Mok baleni meneh.
Wae ora anu bulan-bulan. Bikin malu tenan pancen. Nah, kalau jengkinge lek, menah lek. Kalau jengkinge mah lho, sirahe. Ning nono ning bu sendemu ning nono ning during. Wis terus wae. Ngono kuwi lak mengku ya nahane. Iya. Yo, iki arep tekek lorek apa? Tekeke mangkat. Yo, tekek yo. Gak mangkat tekek. Tekek wae. Lah apa? Tekek wis ora lorek saiki. Nganti diapali karo Abah Kirun lho, Lek. Ora apa-apa. Kok dagelane waloyo jare. Ya ora apa-apa, mbahnya ngono kuwi anane. Waloyo. Lah, tak olapane kene kok le jan. Sajake kok kaya kepengin dilapi. Ngopo to kok senengane ngono karo wong tuwa. Lah ngelapi bapakne rak ya ora apa-apa to. Kuwi nek nganggo tangan. Lah nganggo apa? Nganggo selop. Selop. Kok senengane kok kaya ngono. Lapi meneh. Kok ndak ngono bareng apa to? Ngapa? Pak Kater? Oh, rono kok. Kok le GL Anggite iki jur. Bola bali ngono arepan. Tak kira arep mundut apa ngono. Alah, arep njaluk tulung. Sale kae iki wakil kuartak perintah jane iki mau. Nek ya ora apa-apa. Ndak ngono bang. Ora apa-apa. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong ngaji. Pe. Langsung dangdut, Le. Wis ngerti. Wah. Parang matur dumateng para pamirsa ingkang sampun rawuh dalu menika monggo dulur sareng-sareng landhedung mugi tansah pinaringan kalih sambekal niki lak nanggap wayangan sing sepisan kanggo hiburan sing ping pindho muri-muri kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga tatan nuwun sewu dumateng bapak ibu ingkang rawuh monggo tindak dalu-dalu monggo dulur ala masem duyu gotong royong kabeh supaya desa demat nuwun sewu bapak lurah lengarake rakyat lurus terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contoh lurah kene desane Gemarip pancen abot sing dadi dukung pancene esuk ra krutukan gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene wong ewu ning kadang jam 5 sore mumet golek buta saya abot sing dadi RT kudu nawuh apa dawuh kowe iso jaga tentrem lan lingkungane monggo RT rong karuan pira bayaran sing abot ana sing dadi guru nyambut gawe Senin biyen nutuk nganti Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugung uga kena ditiru sansaya abot sing dadi kiai esuk awan sore rajin mulang ngaji maca zikir kadang nutuk sewengi monggo karo isih mikir
kepiye nasibe santri ibu langgang ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab biyayene kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing ati kudu sabar ora kena muring-muring ana meneh jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab yakin mesti rajin salat piyayene meneng ora seneng berkhianat tak dongake urip tentrem mergo kebakni ana meneh jilbab warnane putih kae busana muslim jare berlambang suci aurat yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam dasar ayu ditambah beriman sopan santun mongko basane mesti mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an orang larang wong wedok sing do aksi tulung dulur kabeh ayo sing do ngati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi aku gumun karo bocah ABG nyandang nganggo ngomong sageleme dhewe awake lemu nganggo kok cilik kaose dinggo nyongkrot-nyongkrot kaya bocah ngawe-awe ayo dulur eling marang pangeran keling ana nyawa iku kabeh mung gaduhan bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampir pancen apa sing dadi anggota dewan tangi kudu esuk ora kena tangi awan gendang budal cucuk mapan ana gawean mikirke uripe masyarakat supaya mapan parian ki ora neng sing saru blas tak gawe ora neng sing saru ojo nganti saru aja nganti saru mergo nek saru iki kesasar kleru niki wis tetep apik-apik tak gawe aku ora nggawa sing saru-saru ndongake sing apik lan becik nggih nah ini yo umpama iki mau para DPR wis Pak Lurah Pak RT Pak Dukuh wis urung empon empon lah kanca-kanca napa wiyaga wiyaga dalang walah mosok wis mosok bendina digarok abot meneh ngono sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teko sopan santun kudu dijaga sing digelar iki eling budaya Jawa nah ngono kuwi lho karepku ki sinden iki mono jenenge sinden rasa wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen nah dalang lek njaluk sing apik apa sing elek ayo manut arep sing apik apa sing elek aku iki takon kok sing apik apa sing elek ya nek arep kelong sing elek ya saiki njaluk sing elek apa sing apik sing apik ya nah ya ragat aja mewon tenang lek wis tak cekel lek kuncine lek wisan wis ayo pancen apa sing dadi dalang kancane nggon peteng piyambake lenggane nggon padang ya sing arepe ana kelir karo wayang iki Gondo Suharno tenan dalang kondang amin ngene iki paling ora 100 pas iki kita gene gratis lho sampean ora apa abot meneh iki lah dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge mongko iki mbuh pira mengko nampane
Ya nampane iki kowe gari sing elek sih, sing tumrap dalang mau ana sing apik ana sing elek. Mbok coba tak krungu sing elek. Tenan? Wani. Iya. Streaming punane sing Alah streaming wis kulino. Abot meneng ana sing dadi dalang. Le lungguh kudu sila ora kena karo jegan. Terus. Awas karepe ana wayang karo wit gedang. Iki terangane mbiyen demenane pirang-pirang. Apa? Apa? Tanggapane pirang-pirang. Heeh to, Lek? Heeh to? Heeh ora? Ora ya. Aku ngomong demenan aja kleru panompo. Lho, Demen ki apa? seneng. Nah, sing disenengi seman ki le mayang dadi akeh kiai sing demen karo sampean nek mayang ngono lho. Nek dalang ora kok demenan sing negatif. Dinggo nguruki sing elek ngono lho. Wedi kelong. Ya pokoke ngeten lho Mbak Cange. Kabeh pitutur, kabeh tembangan ki nek sing becik ya dipetik, sing ana sing kirana sebab ana sing ngragati anak nganti pirang-pirang bondo entek ya ana sing anake nganti ora dadi tenan. Mergo napa tembangan ngene iki. Aja nganti lakon kaya ngene iki. Nek saiki pancene jaman ngetren, pamite kuliah jebul mung mlebu losmen. Duh, budal esuk mulie ajek kewengen bareng kancane ujian ora ta bocahe bayen. Aja neng aja neng nganti lelakon sing kaya ngono kuwi mula sing dong hati-hati. Dienggo kaca benggala sing elek, aja ditiru, ya ora, Le. Ngono kuwi kadune kuliah ya sing apik, sinau ya sing becik, tekon iso ngangkat derajate wong tuwa. Ning Mbak Elisa Rotatin ben lenggah sik, aku mau dilokke ndak sindene ming makan gaji buta, aku tak ngetokke mbokan. Sindenku tak tokke mbokan ra ketang ming sithik-sithik ngono kuwi. Tokno. Nah, Entin sing suwe ra ketemu. Iki trio sing wis lama berpisah, bertemu kembali. Anggi, Entin, karo kae Totok Uwok. Sapa? Biyen cilik kabeh, saiki bentuke wis lah. Yo, Anggi, Entin, Via. Klingklong lupaan dong ngepel klingklong klingklong. Kurang pas, Le, kurang pas. Tin sebelah wetan. Tak siap nih Mbak Neda. Ora sebelah wetan, via tengah. Ora imbang. Sen aku Pak, aku. Lah ya ora apa-apa. Ayo. Nah, toh ketok lembet tengguk dhewe. Sing nang iki lak basa Jawa iki do gelungan, do konden, do nganggo kabeh iki siapke nganggo basa Jawa. Nah, ayo dirungokke. Siapa kyo? Kelwo judi. Napa niku, Mbak? Sikil kiwa maju sithik. Oh. Ngentuti. Sing tengen nututi. Walah. Redo. Apa, Mbak? Kok angel to iki? Ngarep kudu padha. Beda. Size beda. Iki mburi sarata kok ngarep angele jamak to. Wis luwe gek do mbango. Apa? Wis ngono wae gek do nembango. Yo, Anggi, Via, Entin. Kowe suwe ora ketemu to trio kwek-kwek. Nggih, pandangu. Zaman cilik itik-itik saiki wis Otok-otok. Nah, wis sing otok-otok emang kowe dhewe nek liyane sing ramping-ramping. Kowe sing kaya bongkokan damen. Emen kae penting sehat. Nah, betul. Oh, bener banget apa tembang? Waras ya. Lagune apa, Nduk? Nggih. Ninggal katresnan. Oke, minangkani pamundutan ninggal katresnan. Lemu ninggal katresnan nyemoni Anggi. Oh, ora ding ya Anggi ya. Pun mboten. Wah, wis ora. Wis ora to, Nggih? Wis ora senengane ora karo kanca ngono kuwi. Kibot karo gamelan dadi siji. Ayo. Alhamdulillah. Melu seneng ngono lho nek wis ora ketinggalan. Kancane senengi melu seneng. Lah iya to. Sapa to, Nggih? Kok repot to? Kok ndak
Panggir ireng manis. Oh, sing ireng. Ireng manis brengose tipis. Oh, alah. Seneng sing brengosen ta Joko apa Dudo apa aku, Pak? Kira-kira, Pak. Joko. Joko. Mas, Udu sing enom. Malah dalur waris. tak kira Mas Joko sing ngenong. Kudu ya. Apa sing ngempul? Wah, saiki geger lho. Angger apa melu kademangan kok Nggih. Anggi lovers geger pisan. Waduh. Kok nganu Mbak Anggi ada di sini. Ya, wis heboh banget pisan. Emang raweh ya, Pak ya? Ya ora apa-apa, netizen itu bebas kok. Ninggal katresnan. Yo kibote karo gamelan dadi siji bareng. Lanjut no. Aja lali pawengku. Oke manut kang mas janji-janjimu. Aku yang setia satu Ayo ya, joget ya.
Ya bertiga. Ayo. Wah, malah penarine latar kalau sing horeg. Ya wes cukup, terima kasih. Matur nuwun. Wah, untung diewangi penari latar, penari sendok karo apa canrang balung kakung putri meriah banget. Ayo Elisa Tatin. Ya wes cukup le mu ngaso kok njero bedengu sak wen-wen. Oh, semua itu perlu ada tempatnya masing-masing, ada ruangnya masing-masing. Sinden itu juga perlu diperlihatkan biar besok ada penerusnya. Tadi bintang tamu ganti gitu. Iya, biar mereka mencontoh menulat. Alah menulat. Menulat apa? Jane ya penak ndelok ya. Lah karep ora. Joget Delok. awake cilik-cilik iso joget ngono lho. Lah kowe mbiyen kan ya cilik. Iya. Kok iso disemono? Tahu cilik. Tahu cilik. Cilik piye? Ngapa? Ora sadhe keleng-kelan cilik gedhe lemu kuru ora apa-apa padha wae. Sing kanggo ya wis sethithik. Wis gak ayo. Maksudnya piye? Diluruske lho. Mbok menyato lek digenahke karepmu Kok oleh kanggo mau setitik. lemu gede cilik dhuwur sing kanggo ming sithik iki maksude Piye genahke, Pak? Lah apa nek wong lemu ki nek njupuk gelas dirangkul. Ora urung ya ming sethithik ngene to sing njupuk ya tangane ngono. sing dhuwur. Nah, sing dhuwur umpamane nyokot roti ya ming sithik mosok diklomotke sak awak. Ya pun. Sing kanggo ya ming sethithik, mboko sethithik. Udu kuwi mesti. Kudu ya karepmu wong. Aku ngerti atine bapak iki. Ngerti kok takon. Mbak menawa jujur. Nah, jujur kacang ijo. Napa Pak? Dia menikah apa? Tembak sementara belum. Tapi wes. tetap kalian yang Mbak setelah Anggi lovers, Entin Anggi lovers, karo Via Via lover. lover. ora no lover nek via ketoke. Apa? Masa ya ora. Via damen. Aja dianu kuwi lagi sakit perut. Wah, kuwi betinane. Ono sinden slenek ngono ngerti-ngerti ana GoFood teko ngeteri apa-apa ki lak ya kuwi. Tak stop kok kuwi panganan ki terus wae lumangsa aku bocah. Gen ora tak ritke pari ngono. Oh, mulane kok dadi kaya aku ya. Nah, kuwi antarane sing dulat kowe. Gue cegah lek karang ya. Cegah lek ngono iki, mangan. Lagu apa kalian berdua yang Pakai sekarang? keyboard apa pakai ini Derek? Ya keyboard boleh, bersama boleh. Yang sekarang apa menurutmu? Niki karang namine Pak Katir. Ada lagu yang mirip Apa? Kitir Wow. Kata Katek Siti. Iya, untuk nak dipaske dikatir sumilir. Sumilir ya bener iki sumilir. Kagem Pak Katir kok ya. Iki piye kok ora melu ki? Engko Aku arep melu ning bise wis kebak. alasan bae lho. Mbok yo melu-melu joget ngono lho, Lek. Wah, lah nganti kaya penari. Lah sok ditari to kae. Ora gelem. Lah wong suruh tuwa ngono ya ora patute ra iso ngopo-ngopo. Wah, tuwa ki cara kambil malah gedhe kentrose kok wis. Kentrasmu gede berarti, Pak. Kambil. Lah iya. Lah mau piye nek tuwa? Kentrase gede. Lah ya kambil ki Lah nek- kan jenengan tuwa. Lah Nah. kentrasmu gede. Lah kudu kambil kok. Lah Wong lene kaya ngene kambil ki le marut kepiye apa ya. Ya wis kanggo kentras kuwi mau. Oh, iya nya. Ayo. Tambahin pemain Mbak. Siapa? Ipeh dan Puspa. Ayo, Peh. ya. Pus. Ah, Pus. kitir sumilir medono. Ayo barengan. Yo Pus. Ayo Pus. Lah sapa? Ayo Pus karo Peh iki. Pus, peh. Ngono Peh. kaya ora. Mau ngomong Kediri. Iya. Peh. Peh. Puspa karo Alifah ning kuwi undangane Ipeh. Iki Oh, Puspa iya, Pus. Ipeh. Nah, kok. Puspa ki titiane Pus? bapak. Hah? Titiane bapak. Titian? Hah, maksudnya piye? Puspa Jaya. Oh. Iki bis. Yo ora anggapmu Saya apa. Puspa endi, saya Ipeh endi? Puspa ini. Ini Puspa. Nggih. Oh, Puspa ini umur berapa? 19. Kok ndadak mikir? 19. Nggih. Oh, Ipeh ini.
Iya. Ya, umurnya 20. Oh, 20. Kamu umurnya berapa, Sa? Oh, rasa takon. Kamu berapa? Ayo, kowe pira? Takoni genti kene. Aku umurnya tua padha iki ya, Pak. Padha-padha kentrase gede ya, Pak ya. Masa kowe lek kentrase Ngapa? Kok muni padha kentrase. Lah piye? Ngawer, Lah, apa? ngawur. Ngawur apa ya? Ya padha-padha tua. ora nek kentrose Tatin iki yo nang ngendi lek? Lah aku ya padha-padha ndek kambil ya, Pak. Ngembo. Ora tau weruh kok. Takon aku. Kene ana gandeng ana sinden cantik yuk ngadeg. Mau tak ngadeg ora gelem. Elisa ra ngadeg. Lah aku kira krungu suaramu gitu. Nek sing loro iki wong putuku lho. Iki ngopo to ya, Nduk ya? Kabeh-kabeh kok dianggep putu. Lah mbiyen ki sik cilik saiki wis kena nggo kletrek-kletrek. Ayo kan ya. Dikongkon ki wis bisa. Ngono lho. Kaya kreweng. Kletrek-kletrek. Yo, kitir. Iki sing sapa? Puspa. Puspa iki gawan son iki, gawane son. Sing iki? Gawan tope. Alifah. Oh, Alifah. Kok gegere banget iki calone ndroke akeh iki. Ya wis gek do nembang nduk. Aku anggere ngerti cah kaya ngene ayu-ayu ki rumangsaku rumangsa iku lair ki kemuruputen terangan. Lah nek lahir saiki ya ngopo arepen? Mbok lahir saiki le. Wah, lah ya wis kebacut kok ngene wis ora apa-apa aku wis matur nuwun dilairke iki. Yo, kitir sumilir. Jatilan ngel. Bulane kok ngekrep. Pedo garap. Pedo garape berarti nih. Iki ki swara son apa swara apa iki ki? Swara nganu ki lho. Kancamu Pak Dalang. Wis. Oh, alah kuwi jenenge gareng. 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 Oh, kancane Mbah Walu ya berarti ya. Ora apa-apa. Lah ngapa kok lemes? Kok kan banyu. Nek kok kan banyu ki lemes balik. Ya ngliwet nek kok kan banyu yang lemes to. Nek kurang banyu pero. Nek ngletis ngono kae? Ya jenenge urung mateng. Kok kaya sego. Iki ra ngrembug wong liwet kae ya tekan ngledhes barang. Lah iya to. Ayo. Karepmu ki mau nek koken banyu ngapa mau? Lemes. Nek banyu pero. Pero. Nek ngledhes ya urung mateng. Sare nih. Kene tengah kene. Ngapa? Ngarep takon karo Mbok Cangik iki, dalang sing paling cerdas sak Indonesia. Piye apa? Apa takono? Ya rasah nesu ngono kuwi sing. Ngono wae kok terus emosi. Sabar. Sabar, wong sabar ki disayang karo sing kuwasa. Ha iya tenan. Aku ora takon wong sampean iki Wong sabar kuwi bokonge jembar. Kok bokonge jembar to? Ngono Tatin ki sabar banget ya Tatin. Oh iya. Sabar to kowe? Ora. Belum. Aku ki mung arep takon karo jenengan. Sok tahu iki sing ngrebak. Wong iki anak-anakku ki tak ajari. Heeh, piye? Piye lek piye? Tukang apa sing sok nggawa gerji utawa graji? Tukang apa? Tukang apa sing sok nggawa graji? Graji. Tukang blandong genah. Kae tukang blandong ki mbuh graji jaman biyen mbuh graji mesin saiki mesti gawane graji. Ora kelakon ana tukang graji kok. Nggawa sing sok nggawa graji iki ora mung tukang blandong.
Kuwi kleru. Apa? Sing sok nggawa graji iki tukang supit. Ora mungkin. Tukang supit kok nganggo graji apa nyopet nggo graji? Kok digraji ngono bablas. Aku rak mung ngomong gawa to. Mosok tukang supit ora oleh nggawa graji lambar nggawa pacul ki ya oleh padha gur gawa. Gur gawa Pak Dalang. Lah nek dienggo nyupiti kuwi baru rusak lah gur gawa lha ya ora apa-apa arep nggawa pacul nggo Ya bener Bapak lho. Andane kok ngayal diomong. Gur gawa kok ya Pak ya. Lah iya. Bakul apa sing dagangane Gong Ulon? Ayo. Yo kene wong Apa? Bakul apa? ya bakul mlembungan ana. Nek nang kulon ki akeh wong dodol apa-apa ya kok lek digawa. Bakso ya iso ya Tin ya. Sak. Kupat tahu. Udu. Bakmi. Udu. Bakul sing dagangane Gong Ulon ki bakul sing saka etan. Lah. Sawetan. Saka etan gawa ngulon heeh to. Lah iya apa nek saka kidul kok ngulon ya mung nyalor. Alah alah. Gene ya ora iso jawab kok ngono kan. Tukang apa sing gawanane gunting? Lah tukang apa? Tukang apa dhisik Wangsulana? Tukang Cukur. cukur. Udu. Tukang jahit. Wah, umum. Lah apa? Tukang masak. Oh ya sakarepmu nang. Ngono ta. Lah aku ya mung arep nggawa kok padha wae kok. Ibu nggon aku mau. Aku yang duwe lho, Pak. Apa? Ayo. Iya saya. Apa? Apa? Anu. Wah. Saiki nek jenengan kan tukang-tukang. Heeh. Aku saiki bedhek-bedhekan. Oke. Kewan apa? Nah iki seri kewan. Betul. Kok sik aku urung sida lho, Mas. Engko nek Ayo. aku kobong iki piye? Seri kewan ki lek waluya wis mesti ora dong. Sing sirahe nang sirah, sikile nang sirah, endase nang sirah, endoke nang sirah. Wah ya ora ono. Apa kuwi? Lho ana. Apa? Pitik angkrem disunggi. Nek sirah kabeh. Oh iya iya. Anak ku cerdas-cerdas. Ana, Pak. Keluargamu ki pira jumlahe? 5. Wis sehat kabeh. Sehat. Ana sing kentir siji gitu. Lah sapa? Lah sing nyunggi pitik angkrem nek ora kentir. Salahe kok bedhean kok nggawa sapa sing nggawa graji? Ya tukang nang kayu ya bener kok malah tukang Ki mau supit. kewan sing nang sirah saiki kewan apa sing iso ning banyu, iso mabur, mongko ya iso ning daratan. Wah, kewan pinter. Apa? Ngerti ora? Ora. Ora ngerti? Ora. Kewan. Manuk. Ngerti ora? Manuk. Manuk. Ya ora manuk iso nang banyu apa? Ya kan iso jilem kadang golek iwak lho. Gak apa cepet serak wengi. Apa? Iku ora nggo wengi kok iki. Iki intine iki kalian bertiga ora nganggo wengi-wenginan. Iya iya. Kewan sing nang banyu, iwak. Oh. Sing iso mabur, manuk, sing ning darat akeh, wedhus, sapi, wis. Oh, telu dadine ya wis dateng. Saiki tak takon pisan iki jiwene iso bener. Iya. Panganan apa sing buntele ning jero? Apa? Panganan apa? Panganan apa sing buntele ning jero? Ya ora ono kabeh buntele ning jaba. Ngerti ora kowe? Ngerti ora kowe? Lah apa jajali ngerti? Ngerti ora kowe? Ayo apa ora coba? Lah aku ki takon deh malah kowe ki. Aku ki ya ora ngerti. Kudune iki nek ya nek bedhek iki ngerti jawabane. Kowe ana aku ki takon kok kowe ki ora ngrungokke to? Jajan apa sing buntele ning jero? Aku ki takon. Lah kok malah do takon aku. Lah nek ngerti ora takon aku kok. Ayo, Pak. Mak, tak jan nang mburi ya, Pak ya. Ngerti pacegan. Aku ya duwe nek gur kaya ngono le. Apa? Panganan apa sing dipangan mah buntele? Weh, ya ora ono ya, Wis Pak. ora ono. Yang dipangan iki kudune isi. Ngerti ora? Ora. Kowe ngerti ora? Ndak. Kowe ngerti ora? Ora. Aku ki mulane ya takon. Panganan apa sing enake pangan ro glethek? Karo glethek. Heeh. Ya kabeh panganan le. Ora. Apa? Ra ilok ya nek panganan kok mangan rong glethek. Panganan sing enake dipangan karo ngadeg ora iso ning nek glethek kepenak. Apa? Iki tenan ora iki? Sumpah tenan iki. Engko mung dijegloke kaya mau. Takon kok. Iki yakin iki. Nek ngadeg ora penak ning nek karo glethek penak. Apa? Ayo. Ngadeg. Apa? Ayo. Sumpah yakin? Sumpah demikian apa kowe? Ngerti tak ta? ngerti? Ngerti rasa? Ora. Ora ono. Jagung bakar. Kok jagung? Lah coba to nek pangan karo ngadeg.
babak bunyak irungmu. Walah tak kira iki wongi lho Pak udu jagunge. Sing ngawer anu ngawur. Ayo ra entuk to nek wong biyen ki pamali nek Panganan apa sing enake pangan ro mengkurep mlumah ning nek miring ra penak apa? Enake mangkurep sing ra penak. Ayo apa? Ora ngerti ta kowe? Ayo cepet selak wengi, ngerti ra? Iki ra nggo wengi pokoke. Ora ngerti ra? Selak esuk. ngerti. Payek. Kok iso payek? Lah nek tok pangan miring apa ora lambene suwek. Kudune ya mlumah. Padha karo kerupuk kuwi berarti. Elisa le guyu tenanan, arep membayangkan kowe sa. Ayolah. Kowe ndek parikane ra kowe sa. Aku to. Bales Aku siji wae nek iso Apa? jawab. Kewan apa sing sikile 5? Wah ya. Apa sikile ya papat apa loro to? Apa? Lah apa? Tira. Kok iso? Kucing gembol ceker. Apa ora? Kucing mangan ceker sikile 5. Oh iya. Bakul apa sing sikile 5? Bakul apa? Eh? Ra ono bakul iki wong to, nek wong iki sikile loro. Oh alah kuwi 5 demo kok ngene. Apa? Bakul. Dadi ngene. Awal iki meng arep. Ada ngerangen lah. Tapi ayo. Ya wis ra sido nek. Ora sido. Bakul ayo. Bakul apa? Bakul apa? Ngene lho kuwi iki ceritane. Nek tak critake saiki apa ora ya? Ya saiki. Sik to wae ayo. Ora iki rak wong operasi iki kleru. Dadi Hmm. ceritane iki operasi ning rumah sakit to, wong wedok ngene iki. Lah kuwi tabrakan ilang sikile siji. Diganti sikil siji ini kleru sikil lanang. Lah lek konangan wong wedok kok ganti sikil lanang lek konangan pas pipis. Piye? Siji nekuk, siji kenceng ngene. Kok iso, Mak? Lah nek wong lanang kan kenceng ngene, nek wong wedok kan berarti oh sikile kleru siji. Lah terus kuwi le pipis piye nek ngono ki? Lah ya jenenge kombinasi kok ya kepiye. Ono wong nguyuh kok kombinasi barang. Lah kepiye nek siji Karo sikile. siji lanang siji wedok iki siji nekuk to wan Piyayi Putri nek pipis kan lungguh. Dadah, heeh. Aku kan Kakungan ngadeg. Gandeng siji ngene kayak siji ngene kepiye? Ya ora repot ah. Lah mulane sing tak pikirke, Pak. Banyune yo kepiye? Ora nganggo banyu. Ngene lho sak. Kuwi ya mulane do operasi iki do sing ati-ati, kancaku ki eneng wong wedok ki tangane ilang sing tengen diganti kleru tangan kiwa kabeh. Iki dadi iki tangan kiwa ki ya tangan kiwa barang wis mari ki le konangan apa? Konangane piye? Ki pas mangan. Pas Gandeng mangan? ki tangan kiwa to. Kudune nek tangan tengen langsung lep rene. Rene. Ning gandeng tangan kiwa. Kiwa? Ngono ki nyumut-nyumut ki segane diguwangi. Wur. Kok ora dilepke? Ora, tangan kiwa kok monggo. Gek Mbak Iki nek sing ora guyu radong lho iki asli iki. Nek tangan kiwa biasane dienggo. Nggo Nah, Lah kuwi gandeng nganggo sego. diguwang. Kok ora rene? Ngene lho Mbak Cange. Niki pripun? Gandeng kula niku mbinyang rak Ana acara. nggih. Terus Dadi monggo sak rampunge kula tunggu. Ning iki saka penggemarmu sa karo Tatin. napa? Kalian warna suara Elisa dan Tatin itu sendiri-sendiri ya. Jadi karepe kalian berdua saja tidak melibatkan teman-teman. Nggih. Lah napa lagune niku napa? Sing Enggak dicatet. orang ngalani. Oh, ya. mboten ngarani. Gur kon nyuwara. Oh iya. Ya cara banyu angin wae, Mbak. Iya. Lah ket mau iki rak ya nyuwara to. Lah iya Kuwi mulane nyuarani nek kuwi mau. Karo lek Waluya mau iki suara yang dilantunkan ngono lho sa. Oh, Anu iya. Tin. Menembang. Nah, Kembangnya berdua dengan karakter yang berbeda. nah, karakter suaramu karo suaramu itu Ye. menurut mereka berbeda. Siap. Ya diterima, penduduk netizen itu bebas Iya untuk memang berbeda dari postur tubuh aja beda. Ya, sama penampung udaranya lain. Apa maksudnya? Yes. Penampung udara barang. Orang kalau nyanyi itu ada beda-beda, ono sing lewat dodo, ono weteng, ono tengah-tengah weteng iki jenenge diafragma, ono nggon bulu, dewe-dewe. Gonamu liwat ngendi, Pak? Weteng. Weteng iki. wong lanang iki suarane beda yo nek padha wae. Ana swara tenggek, ana swara dada, ana swara irung, ana swara weteng, ana swara apa jenenge? Suara ngendi? Tanpa rupa. Suarane tangga teparo kuwi lho. nek suara lanang karo suara wedok ki beda, pancenan Beda. beda.
nek wong lanang nyuwara mesti sikile rada jangkah. Ha telek malu ya. Embuh. Nek wong lanang iki suarane ben sero kuwi jumangkah jangkah. Nah, nek wong wadon Kyai Putri biasane nek nyuwara sikile tengen maju. Sikile kiwa nututi sethithik. Dadi semu ngempit. Nah, ngono kuwi nek nggo nyuwara banter. Iso ngempit wiron monggo nggih. Iya bener. Sing marah nyuwara nek aku. Ayo apa lagumu? Banyuwangi napa? Derek mau kulon apa wetan? Manut. Oh iya. Menapa, Mak? Gerajakan. Kembang rawe, wale penak. Kembang rawe, oke. Yo, kembang rawe. Kembang rawe kowe golek lagu ya sing gaterli. Monggo. Bawa mboten Nek apa langsung. gatel, kuwi engko sesuk rene meneh. Isih kangen. Oke, kembang rawe minangkani pamendutan. Yo, kembang rawe. Yo.
Terima kasih matur nuwun Lek Waluyo, Mbak Elisa, Mbak Tatin. 2 jam kebersamaan kita menghibur sanak sedulur ing tlatah Balong Kidul Potorono Banguntapan Bantul. Nggih, matur nuwun. Saderengipun Mbok Canggih mandhap sekarang matur pokokipun papat lima saestu lepat kula sak kanca nyuwun pangapura. Mugi rahayu ingkang pinanggih bebasan kejar ingkang tinilar bingaring bani sami jengkar temtu kawontenipun Bapak Katir anggenipun ngasta amanah saged lulus raharja kalih sing sami. Amin ya rabbal Monggo. alamin. Nggih, Elisa, Tatin ada ucapan? Mugi berkah kados dayanipun ingkang rawuh, ingkang nanggap, ingkang ditanggap sedaya paringi berkah Nggih, lancar. mugi tansah rezeki. pinaringan sehat. Insyaallah menjang sanes wedal saged pinanggih malih. Ketemu meneh donga dinunga puji pinuji. Nggih, Ada sing- kesempatan masuk lagi. Insyaallah nggih. Nggih, amin. Yang penting Matur nuwun. sehat, ya. Sukses buat juga. semuanya nggih. Ya, matur nuwun. Yo bacut ke kaya pangandikan utawi dawuh 2 jam bersama Elisa Tatin karo Lek Waluyo bacut ke